kacau pilih. Lah nyemprot telah dolanan ngene anu cek njaluk bayaran jangkep. Ora ngesakno sing ngongkon telan. Nang gecak-gecok apa piye ngono. Ngene iki aku bayari tenan. Mbok garap mbok tinggal dolanan. Wong nyemprot karek obat ya dicawesno, sempretan dicawesno lho kok mbok tinggal dolanan. Terus piye karepem piye? Aku embek mumet ngrasakno kowe iki. Kok nek dikeki bayaran separo ya gremeng. Ayo. Amek gawe tak kaya taek. Jaluk full ya. Gawe ngene njaluk bayaran full, rokok njaluk jarum. Mergawene temen goblok. Goblok kae. Nek mumet sing bayari. Genjong eleh buke. Terus piye jajal niki? Mergawe kok ora tenanan. Oh takon bayari Mbah Edok takon motong ben kapok.